Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah SDN Ngaglik siji Batu sing semangat lan sehat. Pripun kabare? Alhamdulillah sae nggih. Kepanggih malih dina iki kalian Bu Guru. Sadurunge pelajaran diwiwiti, ayo ndedonga dhisik. Muga-muga kita diwenehi gampang lan ngerti nalika sinau. Dina iki sinau basa Jawa ing wulangan 2 pasinaon 4. Materi sing arep disinaoni yaiku 1 ukara pitakon, nomor 2 nyalin ukara, kaping 3 maca ukara. Ukara pitakon. Apa iku ukara pitakon? Ukara tegese kalimat. Ing basa Indonesia ya, ukara itu kalimat. Pitakon iku tegese tanya. Dadi ukara pitakon yaiku kalimat tanya, ya. Ukara pitakon ukara sing mbutuhake wangsulan, ya. Kalimat yang membutuhkan jawaban iku diarani ukara pitakon. Ciri-cirine ukara pitakon iku apa wae? 1 nganggo tembung tekon, ya. Tembung yaiku kata. Ya, apa wae kata tekon? Ya, kata tanya atau tembung tekon iku 1 apa, 2 sapa, 3 pira, 4 kapan, 5 ing endi, 6 kepriye, ya. Dieling-eling. 6 iku diarani tembung tekon, ya, atau dalam bahasa Indonesia kata tanya. Ciri nomor 2, ing pungkasan ukara diwenehi tanda waca tekon, ya. Di akhir kalimat diberi tanda tanya, ya. Tanda tanya tanda waca tekon iku kaya sing kecetak abang, ya, kaya gantol, ya. Ing bahasa Indonesia kemarin sudah kita pelajari, ya. Kita ingatkan lagi di sini dengan menggunakan bahasa Jawa. Tuladhane ukara pitakon. Contone kalimat tanya. Nomor 1. Apa iku? Apa tembung tekon iku? Terus akhir kalimat diwenehi tanda waca tekon, tanda tanya. Nomor 2. Sapa jenengmu? Sapa tembung tekon, akhir kalimat tanda tanya. Nomor 3. Pira cacahe dulurmu? Pira iku tembung tekon, akhir kalimat tanda tanya. Nomor 4. Kapan ibu menyang pasar? Kapan iku tembung tekon, akhir kalimat tanda tanya, ya. Iki tulodo contoh.
sinaoni malih tuladhane ukara pitakon. Tugase ing omah. 1. Isin ana cecek-cecek ing ngisor iki nganggo tembung apa, sapa, kapan, pira, ing endi. Tugas nomor 1. Isilah titik-titik di bawah ini dengan menggunakan kata apa, sapa, kapan, pira, ing endi, ya. Apa, siapa, kapan, berapa, di mana, ya. Tulodo contohe sing kecetak abang, ya. Sopo jenenge adimu? Sopo iku mau saderenge titik-titik, ya. Titik-titik jenenge adimu. Titik-titik diisi nganggo tembung sopo. Dadi ukara pitakone sapa jenenge adimu? Nomor 2, jam titik-titik budal sekolah. Titik-titik diisi nganggo tembung tekon, ya. Ing jero kurung dipilih salah satu sing cocok diisi, ya. Nomor 3, titik-titik sekolahmu. Nomor 4, titik-titik mlebu sekolah diwiwiti. Nomor 5, titik-titik cacahe potelotmu, ya. Cacahe iku jumlah dalam bahasa Indonesia, ya. Tugas nomor 1 mangke diisi diwaos tenanan, ya. Banjur dikirim lewat Google Classroom. Tugas nomor 2, wajanen ukara ing buku tantri kaca 50. Gladen ulangan 2. Kirim voice note. Tugas nomor 2, ya, tugas yang kedua membaca kalimat yang ada di buku tantri halaman 50, ya. Tugas nomor 2 membaca di buku tantri. Banjur dikirim lewat voice note, ya. Cukup semanten sinau dina iki. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.